Ya ben medun, ben medun. Ya ben ning kalen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi iki aku dikabari swata jare lek swata mulih di cegat Ulasawa. Kuwi nang ndi to, Ju, Ulasawa? Ulasawane iki ning andinge Pelem. Nanding Pelem. Maidi. Lho, dicegat Ulasawa, Bos. Ulasawa gedhi. Kuwi kogon dicegat Ulasawa akeh. Gedhi. Gedhe kaya terane sak kentol. Sik to, kilo tak kilo sepiro gedene maksudnya Mono gedhe iki ya sak kentol. sak kentol. Iya. Tapi nang ndek omah kene iki. Nanding isor Pelem. Lah ya ndek nggurine Mbah Warni to? Iya, Lah lho, Bos. Ayo tidak dan Ulasawa. Tapi nang kuwi ra arah mlayu banter iki mlaku klusu. enggak nek terampani banget. Yo, engko tae Tenan. Sunoko ndi, Bu? Ning kono wis wae. Situ di Aku kan kayak alamu neh. oh, aja kok gelem di Ora kuat, Bos, tuku rokok Surya, Bos, ora kuat. Tuh ki dak motor gitu. Iki enek swata masalah. Kalan bu ngono. Lek Engko ate mlayu ning desa mangan pitik malah bayar to. tak kentol lho. Ngono. Sak cagak sing bener. Dia cagak. Ndase sak piro? Kami iki ndase. Lah piye sedeng sapi yo kolu to kuwi? Kuwi kita arep maran molo ya. Posisi. Kata nang pelem kono, Pak. Lah yo ning anu sorprem ge kami iki kuwi ning langgang ning dalan iki. Manggrane jel. Buntut iki ning jero rong ngono ana ronge sakmene lho menawa. Ana 2 meter dan. Yo punjul lho. Luwe ya Kang sak jadi sak yakin punjul ning kae. nek ngomong iki sak cagak iki nek ngomong sak Lah nek ndas sampeyan iki sana aja. Jangan Lah iya. Ada lah, aku kandane belah yo. Munggah ning jagoan krek-krek gitu. Pece aku ngono. ora rupane piye? Ireng Pane piye? Ireng putih. Ireng putih peling to iki. Ireng kuning. Ireng kuning. Berarti Kak Ulasawa. anu kak. Kak anu kae. Tidak ya. Ada terus ora. Urung. Enggak sak kilo. Nek delok iki maksudnya parane nang alas ngono lho. Iki nang Arep cekel lho. ora wani. Piye marane piye? Lho. Oh manggang. Lho kula mesti kancen yo wengetan, yo ngetan to. Engko yo nyegat nokon nang mbombo. Terang. Lah iya iki kan arep delok. Ning mbon iki lho ngriya Mbah Warni iki lho ning mbone Kami iki kan. ning Maidi lho. Tapi deres Deres kok. Deres kok, So. Deres Kan ki kan rahane udan iki biasane ula ngono kuwi. Ora apa-apa. Tapi ane sak teko ki, Su. Enak. Sak mor ki enek. Gede teko sethik. Enggak kami. Sakmene iki. Kami. Niki bocah ya wis kolu. Tenang aku kamu kosong. Aku itu popo Lah santeko wis gede. Wis lho, Bos. Sakmene lho, Bos. Iki teko gede lho. Yang ala aku mlayu nopo anu lagi. Uga dene digodak aku. Kowe nganggo glok. Cocok nek ra pleseng. Pesen menawa ya amo awakku. Jago kamane iki ra dikelop mbese. Kago diker-diker. Lah nyapa ora mbok kon ngetan apa piye ngono? Oh wedi kok kaget gitu. Ora sare ulo kan ning kono to, ning pinggir dalan to. Ning pinggir dalan ning terus ning andi ngomah mesisan. Tapi nek enggak motor ning desa lah. Lho. Wis soalé kono kuwi nek lesu kan kono sing diserang kan pitik ya. Pitik ndok. Wong Lho tukang wedang, swata. biasane nganggo titik. Jadi ngono Bos, ki ceritane ki dicegat ula lek swata. Lah wong bengi-bengi, aku dicegat ula. Wedi sak cagak, nek ngomong iki sak cagak iki lho, ula apa baten sak cagak ngono. Ula sak cagak ki sapi kolu. Nek sak cagak. Jadi ki Mbak Otit. Nah, jadi ki teman-teman kaya lek swata, Kang Alek. Enggak takon ngiwahi nyemprot, Bos. Takon ngiwahi nyemprot dangir jagung. Lah ki arep dangir gandane bar ngisak ki arep dangir. Tapi yo ceritane yo jagung ceritane iki ya. Lho ndro jagung. Lagi tegak
ulo iki kaya Nah, wong wi asline nek bengi wi dikon leren. Waya leren. Angke ngaku ki sing koser. Heeh. Kudu omongi Pas kuciran, kucir cepete dhewe urip meh ngono ki enggak cerita. Lah suket wi rambute bumi lho sih. Mbok paten kabeh ya ora iso, wong mbok paten ana ya tukul neh. Ngono, Bos. Oke, Bos, jadi ngono hingga ceritane di lho, Bos. Di petuk ulo sak cagak, Bos. Tapi ki tak sepil udan. Ulone soalnya posisi neng andi omah, Bos, niki posisine udan, Bos. Ada sepil ulone, ada delok kan rencanaku nek timbang kok apa wi neng desa mangane ternake warga arep tak go ning alas, Bos. Tak kon geser ning alas. Nah, jadi ki terang bos ki arep tak delok karo kalek foto enggak tem beda soalnya wong loro Kang wis wong loro sing dijegat ulo ning kono lah mari metune wong-wong iki bengi lho waya ulo metu dhek metu ya bener to lha kok tak gedene sak wong Kang. Nah, iya. Soalnya tidak omah lho, Bos. Iki lho nggo omah iki lho, Bos. Nggo omah kok. Nah, nggo omah iki. Ini, Bos. Iki mlaku. Videone tak lanjut wis ulane temok Bos, ulane temok. Ulane rong temok, urung temu maksudnya, Bos. Temok kuwi temu nek ning kene. Nek ning kene temok. Ning kono temu. Jadi ngono, temu. Temu itu adalah temu lawak. Ini, Bos. Di tenan. Nah, kalau Bos, ulane, Bos. Gede. Di apa toh? Ya kan tapi kok ning jalan Kang. Kene, Kang. Lho, Bos. Ulane. Oh, lho. Ya gede. Dulu tapi. Lho, Bos. Ronge berarti iki ya? Ya? Iki rong. Sawi rong, Kang. Iki ronge. Oh iya, buntute iki lho. Iki lho Bos ulane, Bos. Gede. Pendase iki gede iki. Gede to, sak ono gedene kok. Delok ta wi. Biasa kalau mentu wiling bilang iki. Ulo ki gede. Iki kena gede ya, Kang? Apa iki kan? Udah. Ora ngaleh. Dewi ronge lho omahe kuwi kok. Wong ronge iki bolongan kok iki kok. Omahe ndi? Meneng. Ojo mbok antem. Mlaku lho. Gagel ngaleh. Kau sih. Ngaleh. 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 Ngaleh, Bos. Aja ning dalan. Orang apa ikan ajane dalan. Bos. Tapi ndak mlaku ning desa ya iki. Kok. Mbok kira ngaran. Gede lho, Bos, ulane. Santen mojo pas anu Kang, rada dhuwur. Dhuwur. Nah, ngono ben ketok. Tenan, Bos. Gede, Bos. Iki gede ya, kaya ning Brogundung ya. Gede ning Brogundung saithik, ning Brogundung malah luwih gede, Bos. Aku nang Tanubal malah gede. Nah, sak meniko Tanubal. Lha iki sak menemu ya, So. Delok ta wi, karo kowe gede, karo kentalmu gede iki. Iki gede. Iki gede iki. Wi apa narane cor-corane 6 meter. Wi lho anu apa? Iki buntute sing kono. Heeh. Buntute Bos, iki ngaleh, Bos. Ngaleh.
Ngalih. Wis ngalah. Biar balik nah. Ngalih. Ngalih. Darong endi? Ngalih, Bos. Ngalih jane dalan. Nene wong lewat loh. Ngalih. Ngalih. Bintang ngalih. Ngalih, Bos. Bintang ngalih. Bintang ngalih. Ini gede. Gede lho dalan. Aja pas kabeh ketok. Nah. Aja pas nih. Nah, lho Bos, gede Bos. Ulane Bos. Bayah Kang. Iki. Itu gede. Oh, bayah. Bos. Ulah piton Bos. Gede lho dalan iki. Gede Bos. Gedek ngene. Bos. Gede Bos. Bos gede Bos. Enggak keren ya. Ya ben medun, ben medun. Keren. Ya pening kalen. Ayo kale aja ning. Kalian ki malah teko kono. Ora wi kingko rono, kingko munggah ning gua kono. Oh, Bos. Basya. Delok tak kidawan iki. Delok kidawan iki. Pol dawa ki Sang. Oke. Oh ngindi-ngindi gemek kuwe Mas Wan. Iki lho Bos, kok gede lho Bos tenan. Ulane. Ngale. Iki lho kretek e. Bang. Klabang lho. Gejro, Mbok. Keset ya anu. Cakot aku, Sang. Gejro. Cakot to. Wes. Wes. Ya nyakot piye to klabang kena watu bumbu kok. Dicakot ya. Cakot apa nih? Iki. Wingi ning ndi? Mpane kini. Nyakote piye? Ning kene. Ning kene iki. Ning kene. Ndi to? Tapi gak tedas. Lah kapal koyo ngono ya bener ra tedas to. Iki apa tedas iki? Ndi? Tedas. Tapi kemeng ora? gak ngono. Kanibal. Iki. Cakep. Untung Aku malah kapalmu gede sak kandel. Daerah kandel ya biyo to. Wis dicakot dulu. Betane. protot. Waduh. Kemeng ora wi? Ora. Ora kemeng Bos. Sujune kapal mulu kan. Delok lapang, delok ulo cokot klabang iki. Jane ora dirusoi ulone. Udah ya, ulo ben ngale lho ning dalan lho Kang. Iki lho ning kene. Oh, berarti iki lho nganu tikus iki lho. Anu tikus. Masa iki omahe ya, Kang? Omah entuk ya sedeng. Kae bolong tapi. Heeh. Wae omah iki. Omahe gitu ya. Yo omah iki lagi. Oke Bos, jadi ngono ki ulone wis tak kon ngalih. Dadine sing delok wis dicokot klabang iki, Wis Bos. kok klabang lho, untung kok kandel. Malah dikipatno aku kene jumbul. Oh, berarti nyokot kowe mau kipatno iki. Ligi kene karo ligi cokot. Heeh. Oke Bos, jadi ngono Bos, iki Dikipatno aku jumbul. Tapi loro apa ora to? Ora, kene lho wis mengisan. Iki lho lagi. Mengisan. Oke ngono jadi ngono. Oke, lagi lho kretek-kretek lho. Jangan lupa konten kita pakai sekian dan terima kasih ki gluduk ya Bos. Oke. Jangan lupa Bos di subscribe, di like, di komen channelku Bintang Mumbul. Jadi ngono Bos. Di konten akhirnya pakai sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video ini Jonong Ronan berikutnya. Jadi ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.